Bateh 48 lapak nggone mancing iwak nek Kabupaten Ngawi bujat kena udan ambek angin banter. Akibate sing duwe rugi kurang luwih sampai 50 yuta rupiah. Udan ambek angin banter sing kedadean nok Ngawi mbujatno nggon mancing Tirtagraha sing enek nok dalan Soekarno Hatta, Desa Kandangan, Kecamatan Kabupaten Ngawi. Akeh 48 lapak sing enek nok kono bujat sisih dhuwur karo pondasine merga saking bantere angin. Sing duwe nggon mancing, Ardian Adi Nugroho ngomong, nek kedadean udan karo angin banter iki kira-kira 5 sampai 8 menitan. Tapi merga saking bantere angin sampai mbujato dhuwurane lapak nggon mancing, malahan rencana lomba mancing sing ape diadakno bengine kepeksa dibatalno merga kedadean kuwi. Dhek merkirakno rugine merga kedadean kuwi kurang luwih sampai 50 yuta rupiah. Sauntara saiki ambek dhek wangi pirang-pirang pegawene, dhek mulai ngresiki nggon sing bujat. Malahan pirang-pirang dhuwurane lapak mlebat kegawa angin terus nibani tanduran pari sing enek nok pinggire. Merga kuwi Ardian ngaku kudu ngekeki ganti rugi merga tanduran pari sing bujat kuwi. Ito Wahyu, JTV.